Nyo. Ketoprak wis paripurna iki tak men dum-duman honor. Ya. Kene, Bro. Hasil karcis 400.000. Iya. Iki dienggo apa jeneng kebutuhan tobong. Nyo, kowe sesuk main meneh teko mruput. Sesuk bintange main liyane. Kowe dapukamu wis kambil. Ah ya. Kok dadi kowe wani ndumuk kene ku? Wani pira kowe, ha? Kapok ngono. Ora kejarak kok kae tetep kena. Nadyan sa kadep netro Ora ono kuwi ta aku ra yo nek ngene iki ya aku res mlayu aku res lho. Oh, gentone goblok. Dinar ya usata Ora sasicik. Ora ono kuwi ta. Aku dadi wani karo kowe to, mergo kowe ra sopan karo aku. justru nek kowe wani aku saya wani Lah, mbok kuwi sing tak karepake Lah, nek ben ana imbangane ngono lho nek aku ra sudi seneng karo kowe, wong aku ra seneng karo kowe. Kepiye kowe? Nah aku wis tak ngono. Kowe iki sadar ngono lho, tok. aku ki ora edan Kowe iki ngapa? Ngono ki lho, kaya apik-apik barangmu ki. arep bukteke Tak sudi. yo nak mburi sedela Apa? ngombe kopi Gas. gelem ya yu Mah, kowe ngerti ora ta bahasa moh iki? mumpung aku sih duwe sabar lho yu Terus ngopo nek ora sabar? Aku di karo kowe. Ora. kowe ngerti to yen to aku ki gaweane begal gaweane Iya, ngecu mulane aku iki begal ngecu ning dadi aku ora seneng karo kowe. mula aku pengen ngecu karo kowe Ngecu ndasmu kuwi. wah kasar Ora ketoprak wis dadi ora. toprak dadi yu Oh lho. Ora usah disebutke. Ayo sih, sapa jeneng iki? Sapa iki? Mbah sapa jenenge? Kowe malu-malu ngapa ora sampe ngomong? Mayangan to. Tak kekep tenan nek mos aku. ayo kekep wong Jadi, loro melu-melu. Bapak Sura bangsat Iya, pancen kuwi bangsat. kelapa Ngapa ngapa arep ngapa? Tak bandem sandal tenan lho kowe. oh Iki nganggo pemasan ngono iki lho. Kelapa 3 Turuk. Ora ono kuwi. Turuk. Tok. Iya Ora sudi. Aku ora tresno karo kowe nang kene wong wedok mung mlaku ijen tanpa roak aku jejere wong lanang sing gagah pideksa rasa nek mung kowe wong wedok endinge iki sapa cempluk dilarak tangane jak mlebu ngono. Engko sesek terus bubar. saiki kowe gelem ora ngadeni ora sudi. Aku ora tresno karo kowe, ya ta. ya ra gelem tak rudo Dhuwur. tanganmu nang dhuwur ra Nek tangan ki nang isor goblok. lah kok nek aku nang isor ya salah meneh Lah nek nang dhuwur yo piye tangan kok nang dhuwur ngene-ngene. iki lho sing tangan iki Ya aja sing iki. Tangane sisine ya ono. pondasmu Dasmu kuwi. aduh Aku nesu tenan lho iki nek karo kowe nek kowe ora kuat dikandani. Aku dadi Mbak Yumu ora sudi duwe adik kaya kowe. sing dicekel tangan sing iki mau kuwi sike sidane nggo kuwi tak cekel kowe tak dhuwur Nek tangane bapake iki wae. oh aja gelem ya yu Mah, gelem ya ora sudi. tak rudo paripurna yu
nggo wong loro. Maksud lu wedangan wong loro. Pun, Pak. Kowe pengen tak antel ya? Wah, kejem tenan iki cemluke. Kejem tenan ya, mung ditarik ngono wae nesu tenan. Heeh. Tarik meneh. Tarik. Tak antel lho. Iki wis rampung gelu tenan niki, Pak. Ora apa-apa engko bojomu dijokke. Ah bojomu padha lemune kok. Gelut ra kaya Brahala mungsuh kae Brahala. Kentul. Apa? Kentul apa? Coblos paku piye? Awak lemu iki nek tiba ora bluk ngono meng tung ki sing ngene glimpang ngene tung. Nabrak paku. Kaya mandi bola. Kaya mandi wis. Kok sik aja medun sik nek urung dikeki. Lah iya. Oh beres ah wong ki sawerane saka Pak Kunto Mas sing nyuwun. Ki tanganku lara tenan lho meng dikeki pira kuwi? Nggo pijet barang ya, Dit ya. Pijet ya paling gak wong siji 500 nih. Diklip iki lho. Ya dibukake dibuka bisa. Angel iki. Nek kula bukake. Rasa aku wae. Aku sale coba kuku piyayi dadi nek nggo buka klip ki ora cerdas. Kuku piyayi kok coklat. Argo mukur-mukur. Waduh angel aja. Ora iso buka tak bukake. Ora usah, tak buka dhewe wae. Iki senengane kok sapa-sapa tak bukake. Lah ora iso lho. Dibuka dhewe. Alon-alon ya. Stagenan ya. Duit kok tekan stagen sih. Ya ben ora karepku. Kok pakai sih kowe? Iso kok iki. Ya melu ben kompak. Nggih, matur suwun. Iki anak jane serampung ora usah cedak-cedak aku ya wegah kok. Nyo. Ketoprak wis paripurna iki tak men dum-duman honor. Ya. Kene, Bro. Iya. Hasil karcis 400.000. Iya. Iki dienggo apa jeneng kebutuhan tobong 350. Wis bedhek. Lah piye? Nyo. Besok main meneh ya teko ngruput. Nggih. Besok dapukmu watu. Nyo, kowe sesuk main meneh teko ngruput. Sesuk bintange main liyane. Kowe dapukmu wis kambil. Ah ya. Kok dadi kowe wani ndumuk kene ku? Wani pira kowe, ha? Kapok ngono. Ora kejar kok kae. Tetep kena. Lah untung aku nggo bathok nek ora nggo bathok ya. Kabeh kene. Wis. Ndi mau 100? Aku anggepe kok kabeh. Lah kowe wis ndumuk aku lho. Pun nggih. Ya wis kan ngono. Enggak dadi masalah. 100. Wis ora wah. Gelut ra apa-apa aku. Nyakate ndak rewel wae tak tambahi 100 mung kedemoke kok 100. Demok kae ya. 200 aku tak demok. Ndake apa? Pak. Kowe ngapa ekle? Pak. Demok kula, Pak. Gah ra sudi. Demok nggo pacul ya kene. Wis kono gek tengok ana. Rumangsa. Banjur penak wae.